Siwarsana mengko ta para atmada ulun Dewa Tridasa Wataknawa penyarian Masna Mahadewa Indra Tantra Brahma Yamadipati lan liyane kula nuwun wonten paring pangandika Wanrada kula Wanrada wonten paring pangandika wonten apa sumurpa kita srada sakwentara suwe padha patak baris makuwon ing Kwandawaru kene ulun ngemban dawuh saka Adi Pramesti Bathara Guru supaya amulat marang jroning jagat awit Adi Pramesti nampa wisik menawa kayangan iki bakal ana rencana mangke Wanrada ngendikanipun Rama padha pukulun ketingal nguwatosaken ing atasipun kayangan badhe wonten rencana menika lajeng rencana menapa sak pungkure rikala semana Prabu Nirbita niwata kawaca ing pati banjur kanan kayangan tentrem nanging kitimbul maneh tumusing angkara murka uga sangka ing Manik Ngimoy Mantaka Wara Supraba kang wetu iki dadi wewenange Janaka bakal digayuh marang Prabu Dung Sengara Wanrada apa Indra Udung Sengara menika turun saking pundi wah urun ora pati permana penyarian apa bisa mangerti mungguh kahanane Ujung Singara iku putra saka ngendi kok bisa jeneng ratu ana ing Manik Ngimoy Mantaka ketingalipun wonten Jitaksara mboten wonten Wanrada upami menika mangke wonten kedadosan minggah dhateng kayangan nyuwun Denok Wara Supraba lajeng kados pundi nggambarake yen pancen dhewe bakal wani marang dewa ing mongko dewa tanggung jawab angreksa marang Supraba iku kang kewajiban Arjuna yen nganti kedadian Supraba cilik dipoto-poto gedhe kelakon diboyong ana ing Manik Ngimoy Mantaka ana tantrimane Arjuna akeh dewa kang padha kuwirangan iya yen mung Arjuna sing ora trima yen nganti Kakang Semar sing ora trima apa ora mbebayani ateges dewa ilang tanggung jawabe woi lah dalah yen ngoten niku sing jenenge Ujung Sengara niku terang nek pun jeleh urip teng Mercapada Yamadipati ya yen pancen wonten kedadian iki mangke cilik kongkonan nglamar gedhe temandang kiyambak mbok menawi Wanrada maringaken mboten sakiparing panjang umur mun mangke ya bute nyawane syukur Yamadipati yen kita bisa ngaturake kanggo mengkono ngetokake yen kita patut kinarya bebeteng ing kayangan Suralaya mekaten. Penyarian kula Wanrada. Ulun boya bakal pangling. Sukuning Gunung Kwandawaru iki ana barisaning para wadyabala ing wis gelar papan padha mandi gegaman. Aja nganti kayatan becik kita padha sing waspada. Yen pancen ana titah kang bakal mungguing kayangan becik ditolak sadurunge ngadhep ana ngareping pintu sila manangkep. Yen pancen kena dipirma mapan iku kang disedya ewa diri yen pancen ora kena dipringgake becik Adi Pramesti wis marangake titah wajib disote kawas tandra dimuka nyuwun pangestu kepareng kula ngurumi lampah merpeki titah Mercapada badhe minggah dhateng kayangan wong hati-hati aja bocah cilik.
mawas risang suranggong kara mangsa iki ana wujude satu ingkang wani munggah ing kayangan kok dadi elok temen ngatasé satu kewan munggah gunung Pandhawaru kok tanpa kena tulasarik apa kita bisa tata dalma saged pukulun sapa kang dadi aran kita awon tanpa rupi kula menika narendra saking Manik Imamantaka kula Prabu Ujung Sengara. Oh, ngilaing dadi sing jenenge Ujung Sengara kuwi wujude waraha. Iya. Iki senajan kula waraha nanging waraha ingkang sae piyambak. Iya. Panjenengan sinten pukulun? Ulun Bathara Penyarian. Langkung kesinggihan sanget matur nuwun pukulun kersa tedhak merpeki dhateng wayah pati Brakula. Ing wekdal menika sanget anggen kula kayun dumateng Punwara Supraba Widodari kayangan. Mugi kersa lajeng larapaken dhateng sowan kula wonten ngarsanipun pukulun Bathara Guru. Ingkang perlu badhe nyuwun Widodari sampun kasebat ing ajeng. Lho. Kok dadi kita sipating roh kok kepengin duwe bojo Widodari? Sedaya dipun gelar wonten jagat menika temtu nggadahi raos kepenginan. Yen dasar ngriku jinangkung yen jawata temtu badhe saged kalaksana dan kula menika waraha. Kula kinten garwa Widodari mboten mukal awit kula waraha saged dados ratu. Sepisan Widodari Supraba wis ana kang amengku kaping pindhune pancen kinudrat keparing jawata. Yen satu kewan iku ora kena palakrama marang Widodari, apa meneh Widodari padha dititamerta padha ora kena. Ya kudu karo satu kewan. Menapa sebabipun kala semanten kula pun ditahaken kok wujud satu kewan. Monggo kula gadah pikiran ingkang kepengin bakal nggarwa marang Widodari. Wau ngajeng kok kula mboten dititake dadi dewa menapa dititamerta padha. Luyen kita wangsulan aja kelawan ulun. Ulun ora mangerti pambukane becik kita saiki mingkari Balya ana mertapada. Aja diterusake anggon kita bakal nggayuh Wara Supraba terima pedah yen kula saged mboyong Supraba. Oh, mulai. Ora kena pringgake becik aja takon bisa tak damu gagrak wae aja mlayu penyarian. Mati aku awakku panas kabeh digrayang penyarian Gop. Gustimu selirane panas lho. Ku menang sumur menangis ya arep dikelomoh es kae ya tetep panas wong sing panas awake. Kedawan menapa aku didamu ora digawe rasa rumangsa digrayang mestakaku marang Bathara Penyarian dadi awakku panas kabeh pun ampun semelang. Kang Idonana menanyes
Aku ora tau suwuk-suwuk wis tak meke gandeng dewa padha dene dewa. Mugi-mugi bisa saged nampi pangapuraning Jawata. Wah, penyalian pancen didaya tenan, Buk. Pancen nyata dewa niku yen kerengan ora gelem njotos. Ora gelem mara tangan. Yen kepepet kemanden wis ora temomo malah sok nibake gegaman. Awit saben dewa siji niku duwe gegaman wujude werna-werna. Niku mbiyen gaweane Puramadi. Zaman dewa ngrata jagat zaman riyin. Mengkono nggih. Pun saniki nek pancen penjen ajrih mengsakan dewa mundur. Ora peduli. Wah, ngarang yo mempengi ora jamang Supraba kok. Ya, ya. Kok dirabi mati-matian ding dasare ya. Widodane ya randa mutuk dadi ya. Mutuk ki apa? Aja melu-melu penyarian tak labrake kok. Bathara penyalian Mahadewa padha keplayu mungsuh karo wujuding Ratu Wraha kang jenenge Ujung Singara. Iki sapa manjing payudan? Bathara Indra takonake. Ayo tak jaluk Wara Supraba. Supraba iku Atmaja Ulun. Wis ana kang mengku ya putu ulun Arjuna. Ora dulungaken kayangan nedya obra-abrik. Oh yen mengkono lara apa kang kita jaluk. Aja mlayu kelakon kesapu angin bablas kuandamu. Nun, rene kok angine gede banget kok. Aduh. Hati-hati lulung ana lesus. Iki dayane sapa kok yen kowe apal? Menawi menika dayanipun Bathara Indra. Bathara Indra menika dayanipun angin. Nek Sang Hyang Hernawa menika banyu, Brahma geni. Niku pancen didaya dhewe-dhewe. Angine bantu ora kira-kira Gok. Nek sejene sampean kontal kok niki. Kula mau njagi juga. Teko meneh Kang Waduh mongko bantu raja mak anggere menak. Wuh niku bleduge ampak-ampakan Kang. Iki arep ngalahke kepiye Gok? Anggunakake kebatinan sampeyan ra iso nggunakake kebatinan ra iso ngalahke Bathara Indra. Nek sampeyan iso nggunakake kebatinan iku iso ngalahke Bathara Indra. Teko meneh Kang. Angine gede. Sing hati-hati lho.
teka meneh Kang wis aku ngentut oh angin memiri nang ngono kaya nyelo-nyelo ngono kowe iki ora dong kok guru asal tak sepaki kok ngati-ati sampean nek kurang pengati-ati bisa kelakon kecemplung kawah Sondro coba welu patut nganti adiku Bathara keplayu mungsuh karo wujute Waraha ayo Surak Mrata Jayamrata entap-untap sasat padha kerubuten Dewa Suralaya kepeksa ulun nggunakake pusaka kang nganggo landhep gaweane Puramadi kerutuk gegaman kurang bejo ajur kuandham Waduh aku kaya wulu landhak kaya ngono. Iki gamane sapa to, Gok? Adate sing kok gelem ngeturake gaman sing nganggo nyenyep. Tegese gaman sing nganggo landhep ngoten niku tok Bathara Tatra. Mati aku aduh kaya mengkene rasane. Ngene ya diantepi wong calone bojone ayu ngene ora. Arep remuk ya semen anggere. Anggere kelakon wis rampung. Aku ora bakal bisa mati. Ning aku njaluk tulung panah iki do bubutana. Wah ya ora tegel wong gedhe pirang-pirang. Wis ora apa-apa to, Gok, karben. Mengko yen pancen gedheku akeh mengko waton aku mambu banyu waras meneh. Wis lah rada peng-pengan. Mulane dhek iki ora tau adus. Mergo pendak adus nek dong kena gegaman ngono karepe. Ya kono bubutana lho. Mbok ben ngono kuwi wae Kang mah rungkut. Wong lara kok rungkut. Mangke gek senanu tak bubuti lara. Ora, bilung watone ngalon-alon. Nggih. Kan. Barang kok ngene kok temomo ning geger tebleng ayo. Apa ora saya lara awake iki ana sing nyelempit-nyelempit. Ning alon-alon mawon wong dasare niki landhepe aduh iki mah ana rine pandan. Alon-alon wae bilung. Kita Kang, kok ngene iki to Kang. Wis kono ditumpuk kono. Mas sujokno wong kok ya kuat nek ora iki ngantek bengkong nyenyepe mergo sengko landhepe gegaman klampuwe si celeng. Iki ana sing mengkeluk kok ngene kok malah dipakake aku. Waduh aniki sing mlebu teng geger ngriki jan rada
rada lumayan. Mongko panahe rada gedhe wis ben. Sing ana sirah iki sikik sirak mumet siraku mbilung kangge genamu barang landhep. Ngati-ati ndilung kuwi pas ulur-ulurku engko nek nanti mboten apa-apa mangke nek ngantek nyendal lulur ndak malah niki jalan dibubut mboten ya dibubut duh kandha angel duh ya kudune alon-alon karang ya sampai kelekaran nanti ora tegel aku wis men Kang karang karepe wah aku wis jan tonji mono gedene pas geger wis dadi bubut kok malah omong wae mangke nek lara ora aduh kuwi rada lara bilung arak tenan to niki pancen rada gedhe dhewe panahe iya aduh mati aku aduh sebentar Pak ya we nek lara ya we pamen dikongkon malah balekke meneh cari ora oleh ning alon-alon nggih wis sakon bubut kok dibubut kok ora entuk aduh mati aku nek ngoten iki lara nek ngono yes kita aduh barang semene mlebu celeng apa ora engko ketok templek ke aku engko malah siloko aku tak golek banyu dhisik pancen rondo kedutan tenan kok siji kae Kang aku wis waras totro kon maju tak labrake Sengoro mbebayani adik-adikku padha bubar mergo sangka pengamukmu ora gelem semingkir aja takon dosa kelakon kelagar geni tap leduk ngati-ati ini genine Bathara Brahma ni pripun sampean wani napa mboten mangke nek mlebu bleng men dadi celeng bakaran wis aja kuwatir tak balik nego nggih sing hati-hati kan dia teko mangkono kocapo dah ana pujane Sang Hyang Brahma ingirku kataman marang Kemandelo Prabu Jung Sengara saknalika bubar wujuding dawana nglagar kayangan dadi karangabang akeh dewa kang padha keplayu kontrang kantringan geger kayangan Suralaya
kok. Nyama dipati ra genah. Wong tuwa iki beda. Mboten sampean kok kontrang kantringan. Ora ngerti dewa-dewa bubar doyak genine Bathara Brahma. Mergo genine Bathara Brahma digetak dening Prabu Dung Sengara. Gumun ku kaya dewa doyak geni nganti bingung. Mlayu ngidul nang mburi ana anget-anget tak toleh geni mak tremomong. Bali ngalor ana anget-anget tak toleh geni mak prengangah. Kok neng kene kok tok angeti gitu lah. Ame nganggo udut, Mas. Ya anggap nganggo udut ora panas ngono kok. Gene wong geni gedhe karo geni ming sementen. Wah, kuwi aja maido geni ki arep gedhe ya cilik nek nyelamat mlensing nawangi ra sembrono. Jajali kuwi selamatno kowe Jajali. Ape nopo kok sampean niku? Kabeh para dewa padha kalah. Para dewa padha keplayu becik Saki Yama Dipati maju. Cabuten nyawani Dung Sengara. Dewa-dewa pun telas mboten sing wantun ora ana kalah kabeh. Mengkono ampun kuwatir prayoginipun mangke kula tak melajar mawon. Cari jabut nyawa kula kinten tak jabuto angel. Sebab angel kula menika njabut nyawa ning kewajiban kula nyawa menungso. Ayo nyawa celeng dereng apal. Saka pangeran kuwi sak waton nyawa lho onten dhewe sing duwe kewajiban. Dewaning macan onten dhewe, dewaning celeng onten dhewe, dewaning gajah onten dhewe wae. Kula menika dewane menungso. Kalek pancen wonten rada nika kepengin kula jabut malah saged. Ayo kok malah nawake aku. Menika saking praktikal kula, saking pangrika daya kula ya mang matur tenggene sing kuwasa. Sing wasani Betari Supraba. Sapa? Ih Rama Pukulun Bathara Guru. Nanging yen panjenengan ora kersa niki mangke kayangan mesti dadi rusak. Nek nganti ati guru mengko maido apa ya kelakon ing atase Wraha siji mbubarke dewa-dewa lho nyatane ngeten kok dadi ora kelakon niku dasare napa? Adinga diyaya-yaya yen panjenengan arep ngarepake jajal mang pedhoke ora menang. Yen panjenengan kersa ngaturi prisa dhateng Rama Pukulun mbok menawi menika mangke saged dipun rampungi. Iya, Jamadipati. Lawang sira manangkep tutupen. Nggih. Ulun tak ngadhep Adi Guru. Monggo. Dewa padha mlayu kabeh. Ayo mlebu nang lawang sira manangkep iki kok. Ngadhep marang kang wasani kayangan Sang Hyang Permesti Bathara Guru. Ampun wani-wani. Sampeyan mlebu lawang sira manangkep mah dadi gepeng ora karo-karo awit lawang niku iso mengominep karepe dhewe. Sampeyan tekan mriki niki butuh ajeng ketemu karo Bathara Guru. Napa arep ketemu karo Supraba. Bakal ketemu karo Wara Supraba nanging saka karepku matur ana ngersani kang nguwasani. Nah niku sampean kleru. Yen ingkang ngaosi genah nek ora oleh. Bukti nyatane dewa-dewa didhawuhi mageri sampeyan. Ewadene sampean diparingi menang rak mergo sampean pinaringan kangkang maha kuwaos jagat sampeyan. Saniki nek pancen sampean ndaratur kula yen pancen butuh ketemu
karo Supraba njujuk teng parang pawidodaren minger dalan mboten metu mriki. Sing pokok mangtari wala Supraba. Arepa Bathara Guru kuwi yen Supraba gelem kelakon. Kosok bali senajan to Bathara Guru ngulake spor Supraba gemang ora kelakon. Agat dewa Bathara. Aku manut karo kandhamu kok tak njujuk parang pawidodaren Supraba manut tak pondong wong ayu. Dalwararas abyor sorot lintang kang medap titi sonyo madya latri lumrang kandaning Puspita karnaning putyan nira sang Wijawara mrengeng lir kumaraning madu bronto ngajwala disangayu palungguhan ulun Kakang Rodo. Penapa iki? Sasampunipun Kakang Rodo ngadhep wonten ing ngarsa ulun raos sing manawun kadi sindal mayang. Kadiparan kawontenanipun ing Kondowaru Kakang Kanika. Merkenca ngaldaya ngono ya. Ngaturaken gedhawasan. Nggih, tetira yen patitis wawasanipun Adi Pramesti kabukti. Wonten titah yang minggah kayangan Kondowaru Prabu Jung Singara ing sumedya gayuh Wara Supraba. Sedaya para Jawata anggenipun angwaosi kayangan tanggal jawab dhateng pun Supraba sampun boten kekirangan. Prandene kathah para Jawata ing sami kendhih duritipun mengsakan Ujung Singara. Kula sumanggaken ngertos Adi Pramesti kadiparan pamrih saged ngendhih gridanipun keraman ingin datengi wonten kayangan Suralaya Di Guru. Ajwalati menawi para Jawata mboya wenten ing saged ngendhih gridanipun bebaya menika nggambaraken yen bebaya langkung Siti Mandraguna sami kaliyan rikala jaman Niwatakata. Mboten wonten awanipun Kakang Rodo ulun aturi merpegi kang wayah Arjuna ingkang nuju nglajengaken bangun tapa. Supados Kakang Rodo paring wangsit menawi Supraba badhe dipun boyong dening Prabu Jung Singara ewa semanten yen pancen mangke Janaka nglenggono ulun lan Kakang Rodo sedaya para Jawata namung nayogyani ewa dene yen pancen Jawata manggahi bab italing bebaya prayogi kapasrana dhateng kang wayah Pundana Wikara Kakang Kanika
ngrata didalen kedunya kalaweran katon tumimpal nglayang kang tumiping ing samudra laya dinampa mring Hyang Baruna ngelingana duaning sesukuning gunung Jamurdipa makan song waldaya lho dulu ya yen mekaten leres ngene Adi Pramesti kepareng ngroko lajeng medhak dhateng Mertapada merpeki dhateng kemahipun Arjuna ingkang nuju Ambangun Tapa Kakang Rodo ing atos-atos ampun ngantos kirang kekilapaning batos mekaten Di Guru